Cek. Ono sing takon dek jopo, terima no torik katibu. Alhamdulillah, setas panjenengan dihibur kali Glipang. Tak rungono Glipang nggawe parian, nang Malang tuku roti jadi. Barangnya sing ilang iku jenenge banci jadi. Kok iso ae parian jadi aku. Penontonnya ngenteni sampai ngantuk. Apa mana yang nabur rupanya? Baiklah hadirin pengunjung yang berbahagia, selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama pagelaran seni kuda kencak Mulia Jaya sebagai pimpinan almarhum Bapak Sampe sebagai putra penerus Pak Sukir pribadi. Pada malam hari ini didatangkan oleh Bapak Tuan Rumah sekeluarga kangge menghibur anda sekalian. Nah hadirin, Mulia Jaya berdiri tegap di hadapan anda bersama dengan satu tujuan, melestarikan budaya Jawa, khususnya jaran kencak Mulia Jaya. Sebab menopo pak, panjene jaran kencak niku seni asli Lumajang. Niki jaran kencak niki pun asli senine tiyang Lumajang. Makanya panjenengan menawi badhe jeragan jaran kencak mboten napa-napa. Lek enggak ada sapi jenengan sate pun damel tumbas jaran. Tapi tanggapane ya ndak ono jeragan akeh. Baiklah hadirin, untuk menyingkat waktu pada malam hari ini, untuk yang pertama, anda sebelum menikmati rangkaian tarian kuda kencak, anda akan dihibur bersama yaitu pelawak kami dari Mulia Jaya. Karena pada malam hari ini Mulia Jaya juga menghadirkan seorang pelawak dari kota Surabaya yang sudah terkenal se-Indonesia. Tapi sanes pelawak yang terkenal abangnya ake lek lek dino Senin ilang tok. Hadirin, inilah bersama Bung Lihin CS. Mosok metune lawak koyo buta rek. Ya paling ngendal ya sing enak. Ya alhamdulillah masih bersama syuting Diskit Kandang Tebus punya. Nggih Mas nggih. Oh, iya gelak kepethuk ambek jeragane Mas. Jeragane dak teko saiki nggih. Cakepane kakean. Ya alhamdulillah wis asah temen niate Bapak Hofi nekakno jaran numpakno putune esah niate.
Katidak sah yopo kemanteni sampai kesirep ono ning karaan. Karaane mek piro mek papat, alhamdulillah petang curah liwat ngono-ngono. Jenenge panjae sampai ngene. Endi kira ya kene ume petinggine. Ya percaya ume petinggine kene. Iya ning kene. Lurus kene dalane ngene. Untuk memperhangat suasana, saya akan membawakan sebuah lagu. Ya, ini ada sari tun campur sari elektron. Ngobong ati, Mas. Oh, di anu, Mas. Digenti. Ojo ngobong ati. Engko akeh sing loro ati engko. Kelangan. Anu. Iki lho. Hah? Oh, kemalingan wis angen sagase bingung. Nang sentarep no iki apa? Oh, kelangan iki. Lah situ e. Hah? Oh, sing enak. Iku kelangan, hang sun karep no, iku kelangan. Oh, langsung gelang alit. Hah? Loh, aku apale gerajakan nih. Iya wis. Apa-apa wis, apa jare sing organ wis. Oh nggih, monggo Bu. Mbae kemanten. Tak kira kate nyangoni. Ndak karo kondoto. Lele pelawak iki disawer ya gak pantes lho Bu. Ya kaya wong ngencakno jaran disawer pantes. Lek pelawak ngene ndak disawer ya. Lah iya tambah nemen ndak pantes e. Ndak karo kondo. Dalane rada rusak ngetan kene. Ayo dikasih kelangan. Asik. Ayo. Jangan, toman, adik ini kisah.
Jong saken ja. Saken panjake Pak Sampe. Apa? Sing nom-nom sik tah leren nang tuku. Apa? Tuku pil kecetit. Malam hari ini aku dan kamu menghibur masyarakat. Masyarakat di? Hah? Pas kon gak ro iki pakem goblok. Oh. Iya ya. Metu nyanyal-nyanyal njol lagu apa kon? Lah, pokok njaluk lagu aku dhewe ndak ro lagune. Sing nanggap sapa jenenge? Pak sapa mang? Pak Hofi. Pak Hofi. Kalau kamu pelawak cerdas artikan nama Hofi. Eh, aku lali loh ndak ngerteno mang iku loh. Jangkrik iki Pak Hofi nanggap jaran Mulia Jaya ake bandane. Ake bandane. Nekano lawak. Nekano lawak. Ono kene kok ndak iso ngerteno. Eh, isin. Sing isine iki aku tohin. Lah iya kon. Lah aku durung ngapalno iki. Harus bisa dong. Mosok didelok wong saene kok ndak iso ngerteno. Hofi. Ha. Harus kita yakini bahwa beliau kepala rumah tangga yang bijaksana. Wah, kok pinter. Wah, iki bingung iki. Ho. Oh. Ongkosane jarane entek. Kok weru kon? Lah, jeragane bingung mang balik balak-balik ae mule mang. F. Ho. V. Oh, V. F. F ya? Iya. Fatihah selalu dipanjatkan untuk kebahagiaan keluarga beliau. I, insyaallah aku disangoni. Kono mau apa mau? Apa? Lek pelawak gak pantes, gak pantes. Disumping gak pantes. Kecuali penyanyine, penyanyi mang disumping pantes. Lek pelawak gak umum disumping. Gak umum seumpama. Iya. Pak Ovi gak nyumping. Iya. Tambahane men gak pantes sih. Umpama Pak Rene Pak Ovi. Engkei duit yang awakmu, kon muni apa? Alhamdulillah tak terima. Umpama ndak disumping? Eh panjen mentono. Itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Nek Pak Hofir ini alhamdulillah disyukuri. Perkara dar ini. Wah, gampang. Apa? Mang we Pak Hofi ngomong nang aku. Iya, apa? Dik sipul koncone sampean sing jenenge Lihin, engko lek balik ojo kesusu. Apa? Kongkon nyang aku dhisik lho. Ana apa? Ana apa, Pak? Anu kokon gawa beras. Beras beras pisang? Lah iya. Sak kuate kokon gawa. Timun sepeda? Lah iya, masih kokon gawa truk dak apa-apa. Tapi ngomong buri-burine. Apa? Tapi tete warano dek apa? Apa? Sak kilo 10.500 jare. Iku tuku goblok. Eh. Sakjane kon iki teko ndi? Loh. Wah, aku keliling golek sampean. Jare teko pasar. Iya, wingi. Anu apa? Lah tuku gedang. Waduh, gaya apa gedang rek? Lah gaya tingkepan to, Cak. Tingkepane sapa? Lah bojoku. Meteng meneh. Meteng. Anakmu sik cilik tuh. Eh, arek sik cilik ku sakmene, ndak ono sak cilik sakmene. Anake marmut ta. Kon teko ndi? Teko pasar. Anu apa? Tuku gedang. Gaya apa gedang? Selamatane bojoku. Apa bojomu? Meteng. Apa kok meteng ayo? Hah? Apa kok meteng? Eh, wong meteng apa ditakono apa? Lho, kon teko ndi? Teko pasar. Tuku apa? Tuku gedang. Gaya apa gedang? Selamatane bojoku. Apa bojomu? Meteng. Apa kok iso meteng ayo? Lho, gara-gara Semeru iku meteng ya. Gak iso. Lah mek dhewe iso ah. Ya, ayo. Takono, ada pertanyaan dijawab asalkan tidak menyinggung perasaan orang lain. Nah, takon di ya. Pasar. Halo apa? Nah, bong, kok kena? Halo. Halo. Oh, tangannya tidak tertanggung jawab nih. Takon di ya. Takon pasar. Hah? Halo apa? Tuku gitu. Loh. Nang pasar tuku apa, Cak? Gedang. Kawe apa? Selamat. Aduh. Iki wong matian iki. Loh.
Apa? Urip. Ngene, Pak. Apa? Loh. Kon duwe mic. Omosok iku duduk caos goblok. Loh. Urip. Urip. Kon duwe urip. Kon duwe. Lah iya urip. Nek mu urip. Loh, mik. Mika. Lah apa tetu urip mu barang? Tekan di mau. Teko pasar, Mas. Ala apa? Tuku gedhe. Gawe apa? Gawe selamatan. Kacang. Apa kon kok ngono? Lah apa kaya wong banci ndak payu ngene. Kurang ya apa? Lah maksude aja sing kalsu anu alus ngono. Kurang banter. Lah sing kasar. Tekan ndi to, ya? Dugdang. Kaya apa? Dugdang. Anu apa, Cak? Selamatan. Gelut ayo. Kok ngamuk? Kok ngamuk? Lah lah apa wong takon pementen teng ngene-ngene. Ya apa kurang ya apa? Maksudnya sing biasa. Oh sing biasa. Ayo. Lopo mik niku iki. Lah. Teko ndi, Cak? Teko pasar. Ala opo? Tuku gedang. Gawe opo gedang? Selametan. Selametane sapa, Cak? Bojoku. Lah bojone sampean opo? Meteng. Lah, opo kok meteng? Ya polahe wedok. Ayo kon. Ono lanang meteng ah. Lah aku kate jawab ngono wedi kliru mau. Berarti ndak iso kon. Ya iso. Teko ndi? Teko pas anu opo? Gaya opo gedang? Gaya slametane bojoku. Opo bojomu? Meteng. Apa kok meteng? Ya pulane wedok. Lek wedok ana apane ayo. Ya. Harus bisa dong. Harus bisa. Pelawak tergondang Jawa Timur. Yo mati yo. Lo. Hah? Eh dipisa sing buri. Ndak sik kok kon menak jare. Sito sing buri, ndak kucet-kucet ngene yo. Teko ndi? Teko pasar. Tuku apa? Tuku gedang. Gaya apa gedang? Gaya selamatannya bojoku. Apa bojomu? Meteng. Apa kok meteng? Ya pulane wedok. Lek wedok ana apane ayo? Ya. Ya meteng. Wah gak iso rek iki. Lah wedok. Iya. Ditakoni ana opone? Iya. Lah aku takon. Teko ndi to, Cak? Teko pasar. Ala apa nang pasar? Tuku gedang. Gawe apa gedang? Selametane bojoku. Apa bojone sampean? Meteng. Apa kok meteng? Ya pole wedok. Nah, le wedok ana opane ayo? Utange. Kon tuman lanang utangan ayo. Iya ya. Lek utangan arek banci anyaran yo. Ga iso. Lebih baik menghibur masyarakat kene nyanyi. Oh iya. Lagu dangdut. Oke. Keroncong tak pangan. Undang dut. Wah, dangdut tak obok-obok nang. Keroncong tak pangan. Rock. Apa? Rock. Rock. Iya. Delok roke. Apa? Cedok anu cendek apa dawa? Heh. Iku nyanyian. Maksudte iku lagune lho endek apa dawa? Ya sedengan. Sedengan. Iya. Lek sedengan enak. Nyanyi bareng-bareng lek nyanyi kon marin tinyangi mbek Pak Hofi kon. Ndi? Pak ta sapa? Lho, kon kudu nyanyi. Oh Pak Hofi, nemoni dayone. Nyanyi ya. Duet. Cek, iki 17-an apa duwe gawe iki? Kon iki terope wapi 17-an goblok arek iki. Ndak tuan rumah ndak metu temen iki. Ndak pulane aku mang kepethuk ambek tukang anu penyanyine. Apa? Entuk piro sawerane entuk 4 juta. Opo kok akeh temen? Loh, katidake mung ngedol gelange loro, Mang. Lah kan eling berarti lek ngono penyanyine kesuk Senin. Lah, lah, lah. Bayar mekar. Hin. Pau pirine temen? Sik, sampean iki ketan napani dhuwit pengejak gelut.
Nggih, kesuwun. Wah. Wah, Bapak. Wong kersane mboten ngeten, Pak. Kula niki pun dibayar kali Pak Sukir, saestu Pak pun dibayar. Lian endi, Pak? Lah apa kon golek liyane? Ya ndak karo takon. Mau mau jare dulure akeh. Delok dhekmu. Alhamdulillah awakmu disumping 200.000. 50 hin. Wah goblok arek iki rek. Iki pira? 50. 50. 100. Iki. 50. Iki. 50. 50. 100. 100 sampe 100. 200. Goblok. Ndak emang nak tekan di duit iya. Perasaku aku ndak tahu nganak no duit iya. Apa? Sing 150 iku sing din. Ini berapa? 50. Ini? 50. 50 dengan 50? 100. Dibalik? Yang ini? 50. Ini? 50. 50 dengan 50? 100. 100. 100 dengan 100? 200. Ah, goblok. Kayaknya bojomu kok wis. 200 gak itu ku beras. Ndak sing goblok iki sapa ya? Apa? Lah iki masih apa tetep 50, Din. Ya mbok menawa marine manake. Nyanyi. Aku lanange kon wedoke. Ya mo. Apa? Lah aku metengan. Loh, maksudnya aku ana dhuwur kono nisor. Aduh, aku ae ana dhuwur. Lho lek nisor apa kon? Lah aku lek ana nisor ya senek ya. Loh, eh. Apaan iku? Lah ngenteni awakmu nyanyi. Nyanyi. Aku MC-ne kono-kono. Nanti. Kono. Pokok aku siaran kon kudu metu. Iya. Oh, sampean siaran aku metu. Iya. Baik hadirin, pada malam hari ini Mulia Jaya dengan membawa artis. Goblok arek iki rek. Jare kok kon metu. Ah, metu rene. Oke nih. Iya. Ndak ngomong to paling. Dadi metu kon iki kate ngunduh kopi kon iki. Lah iya jane kok kon metu. Lah aku iki wong jujur to. Iya. Lah ta mangkane sing kandha metu mrene. Ngono ne ana kode. Dadi nyang syutingane jane api. Jane tambah bagus. Dadi lek di syuting api ku enak ngene. Engko dipek gambare. Tadi potongane ning gane syutingan niku ndak akeh-akeh temen ngono. Lah. Kapan kate omong? Ya wis. Baik hadirin, pada malam hari ini saya membawa artis. Artis yang satu ini serba bisa. Menyanyi bisa, menari bisa, mencuri bisa. Mencuri nyolongin. Lho mencuri buruan. Sadasi akeh ning kene jangkrik wong iki rek. Loh, aku muni apa? Menyanyi, menari, menari, mencuri. Mencuri nyolong iki. Kon kok muni bisa? Loh, aku tuwas ngomong bisa tok iki. Berarti sing digebuki jurak kobokan kon. Loh, arek paling ajare adike sampean. Delok ning videone pe podo ra ini rek. Baik hadirin, artis yang satu ini sudah terkondang papan atas membintangi Jawa Timur. Kalau di Jakarta ada Mikey Jet. Berhubung di sini Lumajang, kita sambut kehadiran inilah. Cak Dugel. Apa? Ana penyanyi jenenge Dugel lek. Kon jaluk apa kon? Lek, mosok diundang inilah Wandra dari Banyuwangi. Cak Dugel. Ya kan sing rada abot. Oh, sing abot. Baik hadirin sobat tercinta dimanapun berada khususnya masyarakat Pakem dan sekitarnya. Artis yang satu ini namanya juga berat. Kita sambut kehadiran inilah Cak Timblek. Kok Timblek? Oh niki jaluk sapa yo? Lah Cak Timblek sapa? Timbel. Dadi gawe nimbang tok. Lah. Ngono. Baik artis yang satu ini sudah membintangi Jawa Timur, sering masuk dapur nyolong wajan sutil terus winginane cowek ambil geruse. Iya wong mbokne iki sing tukang timbange.
mau rekon. Lah apa nak penyanyi kate golek langsung metu. Nyanyi. Iya, yeah, selamat malam buat para penonton Pakem dan sekitarnya, dan juga para tamu undangan, para sesepuh bini sepuh, para setamol dan parasit. Aduh, lah apa kon nutuk nyangpil lu. Pokoke ono para-para itu. Wah. Kepada yang terhormat sapa? Kepada yang terhormat dan juga tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh ulama, tokoh bangunan dan tokoh-tokoh kain lainnya. Aduh. Lah apa kon nutuk toko? Lah, ndak ono manis sing disebut. Nyanyi. Nyanyi lagu sing ngene kok. Lagu yang dulu-dulu. Iya. Sing Banyuwangian ngene. Iya, Bang. Pian mula sliremu wis tak aturi. Terus golek bojo sing kuru ben cepet mati. Goblok ngisini-ngisini. Lah, pian mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing welas tresno sejati. Pungkasane sliramu digawe loro, mari nglawan nang cak sukir dibayar piro. Nyareng lanyar. Kabeh iki ora perlu diketuni, ongkosane carane wis entek sabene. Nyanyi opo? Kuwe lan aku muga dadi jodone. Aku emo soale padha lanange. Nyanyian goblok. Lah yo jodho ambek aku. Yo. Lagune sing ngene kok. La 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 la. Iso. Nek lagu opo mule mang mule nyandak mengarep la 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 la. Cengkoke. Oh. Iya dana dana ya dana. Ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana wong loro ora pati kena. Aduh. Lah opo wong loro ndak kena? Wong loro nyanyi sing kena. Iso? Iya. Mau ana wong mati. Pinggir ndi? Ning ndi? Iki nyanyian kon suwe-suwe tak dworong kon. Loh, pulane sini kono aki sing durung ketemu, aku kan tak nyanyian. Oh, terusane. Oh, dak kondo to pale. Mau ana wong mati. Sing ngusung kok diketeloni. Di alam kubur bakal ditakoni. Ndak iso jawab kepethuk Jokowi. Ala opo diantem matu goblok arek iki ndak iso njawab dikepuk cemeti. Cemetine malaikat weruh ta opo tau mati ya. Oh ndak tau mondok arek iki rek. Hah ndak tau mondok kon. Waduh masih mondok pirang-pirang tahun daerah weruh nang cemetine malaikat. Yo ceritane. Hah ceritane dudu wayang ngono. Urip nok dunya piro lawase, ata ibarat wong ngampung ngombe. Di alam kubur ndak takon dunyane, sing ditakonno sing gedhe utange. Goblok arek rek. Apa utange? Sing ditakonno amal jariyae. Sing gedhe amale cak. Sing gede sedakoe cak tapi iya. Utang 1000 rupiah dak disaur nak udu min dalik awak dhewe dak iso nerima barokah sing teko apa awak dhewe ana urip alam dunya. Kok weruh kon tau mati ya? Loh jare. Ah. Lho padha jarene pisan. Kayune kayu pelem. Nang malang kok gawa peleng. Ayune kaya bintang apel. Tapi sayang arek meteng. Ngotho opring gawe patokan. Turu miring ndak agak. Nang ndi wis? Hei kene. Loh.
Pelawak adalah tontonan, jadikan tuntunan. Sing apik ben dipek, sing elek dibuak. Gak oleh ngetokno kata-kata yang jorok, kata-kata yang ngeres. Tak mangkane aku nyanyi rungono dhisik, mari ngono komentar. Cene aki edak mere nang untu. Mere ta? Apa dak mere katok jere. Ono pelawak wis entek untune, gak ngeres. Yo gak. Ngetok pring gawe patokan. Turu miring ada kaosan. Oh kaosan. Lah suasanane sumuk. Oh kaos. Iya dak kaosan. Kayune kayu pelem. Nang Malang kok gawa omplong. Ayune koyok bintang apel. Tapi sayang hati kodol uwong. Kalo jengking lek ngentup nyenget. Ledak jengking dak iso mancep. Tambah rusak. Lah apane tambah rusak. Kalo jengking lek ngentup nyenget. Ledak jengking dak iso mancep. Ayo wong apa? Loh, takono nang ibu wong tandur ya, Bu ya. Wong tandur apa? Loh, tandur pari. Ya apa? Nah, jengking sampe meneng ngene iki lah, ngene iki. Iku wong tandur pari. Oh, nandur pari. Ono critane wong nandur pari mlakune ampek meneng ngene ya. Iku nandur pari ya? Nandur pari. Kayune kayu pelem. Nang Malang kok budal peteng. Ayune koyo bintang film. Tapi sayang arek ngalem. Marmut kenek tepil. Dhuwur ngemut nisor ngutin. Eh tambah ngeres. Lah sing ngeres apa? Marmut kenek tepil. Dhuwur ngemut nisor ngudin. Apa iku? Lah wong rokokan. Ya apa ayo? Lah ono wong rokokan ndak dimut rokoke ta, didamu. Lah dimut kan nah disedot. Terus utise dawa ngutil. Tir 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 tir. Oh dadi wong rokokan. Lah ya wong rokokan. Wis nyambut gawe guyon gari tukaran. Heeh. Golek cewek luru api-api. Wah iya. Teko Banyuwangi. Loh, Rika Pak Lek. Masya Allah. Kok malah rada lemu-lemu brengose? Sopo? Hah? Sopo? Wong Kumbu. Sopo jenenge? Loh, gak ero sampean. Sopo? Masalah Pangeran Hin. Sopo? Wong gelak-gelompok kon iso dak ero. Sopo iku? Lah iya lali aku. Ono arek wedok luru. Hah? Iki widodari mudun teko kayangan. Lah, ndak teko Kumbu ah. Ngawur e kon iki. Gandrung kok. Oh. Iki anu iki, penunggune Semeru. Piye? Iki hin apa? Asli lagi hin. Apa? Kayak lontong. Lah, apa kayak lontong? Akeh taline. Hah? Kaya apa? Apa sih? Kaya apa? Apa sih? Ayo kaya apa? Endi raine? Daro. Dibae ono nisor kok ora niku. Aku iki wis ngadek, Cak. Loh, tak kira longgo. Sikile padha sampe. Sik. Loh. Iki metune lawa apa jaran ngadek ana mercone iki le. Loh, lha opo? Manjene mesti niati dicocoki mercon. Mulai biyen niate ora ngurung tok. Dadi saiki dicocoki mercon wis keturutan niate. Tapi awak dhewe mari ngono kate digawe PPKM maneh. Apa? PPKM. Apa? Pelawak penyanyi kabeh mangkrak. Ngawur ya. Aku kate nakon iki. Adik. Siapa namanya? Lastri ya mas. Oh Lastri ya. Oh udah cantik Lastri. Kalau yang ini? Saya mas. Iya. Nama yang baru apa yang lama? Ya kalau ini Lastri. Kalau anda siapa? Saya Lasmini. Oh Lasmini ya. Kenalkan dek. Siapa mas? Laskar Bet. Sampai Laskar Bet. Laskar Bet. Terus ini siapa mas? Las-lasan tok. Tadi dono sing moto. Dilasi tok ini. Ya,
Ojo, jangan mundur-mundur ya. Kamu geblak nanti. Sebetulnya namanya siapa? TV Susanti. Oh, TV Susanti. Iya. Kalau ini? Ya, TV RCT. Kenalkan. Siapa, Mas? Indosiar. Indosiar. Nah, ini siapa, Mas? Nah, TV rusak kene awu bleduk. Rusak. Lah opo TV rusak? Lah opo TV TV ae? Duduk. Mincur akoboan kene lahar dingin. Sebenarnya namanya siapa? Tegelis, Mas. Oh, Tegelis. Kalau ini saya, Mas. Iya. Teh Sastra. Ah, kenalkan. Siapa? Tegelas. Tegelas. Lah ini siapa, Mas? Teh Mambu. Wis. Tepak barang Mambu. Ya apa lek nguripi kok bingung aku rek. Mula lek tak takono, lek takon nang wedok ojo nang kathek nang las-lasan ngono lho rek. Iya apa? Ngene lho, nyambut gawe iki Pak Sukir iki adoh-adoh nekakno teko Banyuwangi. Iya. Tapi duduk Banyuwangi wetan kono rek. Banyuwangi ndi? Iki kidul Banyu Adem ngene. Ngene. Sebab iki ngene ana masyarakat Jawa, ana Madura. Iya. Jajal tak kekno lagu Gandrung ae wis. Oh, Gandrung. Iya. Anu wong kene kan durung kenal iki Safitri jenenge iki sapi limusin. Wah, ngawur. Iki munggo petik pul masih ndek-ndek ngene iki. Apa? Iki lek ngendok iki paling endak yo 12. Wah, petik. Weruh aku. Lek petik iku weruh iki babonane petik kate. Oh, kene ngawur ae. Jajal gawekno elektron ae, gawekno lagu daerah Jawa Timur le. Koplo kene Tari Remon. Kena. Oh, Tari Remong, metuwi Tari Remong jelas. Jawa Timur. Mbah. Oh, Sawanen. Wana werta kono. Apa? Ora apa Sawanen, Sawangen. Oh. Nek jare Madura apa? Ngabe sagi. Lah ya iku bener wis. Wani ngawur, oleh sumbingan 50.000 rodok ngawur arek. Aku ndak blas arek. Jiklo. Sampun Mas. Wis itu cukup pul kok opo kon tekek sing mentol barang. Enggak, biasa iki seneng sing ono kabele keleleran ini. Ya, Sawangen le. Monggo. Mas Arif ditarik. Tarik kabele. Ayo joget bersama Karisma Mulia Jaya. Masih bersama Mulia Jaya. Mulia Jaya digoyang. Aurja. Oke. Oh, yeah.
Timur.